ibuke metu. Mbok mbere metu. Balik mlebuneh. Mlebuneh aku. Metuneh. Mlebuneh. Mlebuneh. Ya wis mlebuneh. Metuneh kok. Ayo mlebu metu kaya pendarat. Sayang. Iya. Semakin malam Viva Nada ternyata hebat. Tetap selalu semangat untuk berhibur gitu diri ya. Luar karena biasa. Apa? Luar biasa. Masih setia menanti di sini ya. Oke. Pasukan merahnya. Pasukan merahnya coba ditawarin. Ditawari ya, apa? Mungkin mau duet-duet sama kopi dirimu. Kopi susu apa kopi lelet, Mas? Heh? Masaknya lagi apa? Cinta kelabu. Gak apa-apa, timbang gak noliannya, Dek. Wis kebancong nek karo aku ya Mas ya. Wis lah. La ilaha illallah. Wis lah engko anggar karo merem ora. Ya wis ngene iku. Papi. Papi. Apa ta? Lagu aja Papi. Apa ta kuwi? Kedak kudu nyanyi Pi. Heeh. Hah? Mboko nyanyi. Ayo tak sungki Pi. Big Boss mboko nyanyi. Bayari mboko nyanyi ku. Lho biasane ku nek urung nyanyi lagu wajib urung iso turu. Ngono? Heeh. Bose kuwi. Oke Pi. Mangga Pi. Nyanyi Pi, duet Pi. Ayo Pi. Daripada aku dhewean terus. Ayo kok bobor iki piye? Ini enak. Ini enak. Ya iya. Cak wedok kemene ngene neh. Perasaan biasa aja, Mas. Bose larang munggah nolerekan barang. Serah nek awakmu iki ngene kok dadine mlane siap-siap dibapoki kabeh. Ngono ya. Medine tak cerowol iki mestine. Mangga untuk Papi Hari ya lagunya Munggah apa? Kok jeleng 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 horok panggungnya, Masya Allah. Papi, berat sebelah, tak jewer purun, tak jewer purun. Nah, kok malah kesempatan? La ilaha illallah. Jarene nyinyir nyinyir ya kok doyan ya? Ramu krime piye Mas? Ngono ya. Apa salat tahajud ya nek kok sepundu? Sebab ajuti sapa? Lah kok wis mundu ya ini? Ya Allah Gusti, krungu Pak. Krungu kok nebar metu barang, ngatene werung kober sampean kok wis metu. Lagunya apa, Papi? Lu ngiting asmara monggo. Ini kita kayak sing apik, Pi. Mahal iki, Pi. Kayak lagu aja dhuwur-dhuwur, Mas. Suara. Iya, suaraku lah ya, nadaku nggih. Heeh. Lah lagi nih nek dhuwur. Ya ora apa-apa. Sedih sabar mesti kowe sik. Sik kowe sik. Ngono. Lah kok ngiyep, Pak? Sepreneng dan bunga stand me.
ora prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu. Wes, tenang. Apa nyanyi apa nih? Nek wes lapor.